Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'ala wa nafa'ani bi ulumi fi wa fikum fi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fasimangiyatu mongko utawi ngamil simai minha saking ngawamil lafzi ae minal ngawamil sing pira-pira ngamil al-lafziyati kang basa lafal iku ahadun ana siji watis ngunalan 90 apane ngamile. Wa fi kasirin lan ing dalem akeh-akeh atau kebanyakan minana sahih saking teks kitab ihda, kata ihda bitaknisi kelan bentuk muannas. Walang alahu menawa kelakuan iku tahrifu perubahan atau qawah minan nasihi saking wong kang nulis. Li annal ma'duda krana sak temene barang kang dietung guna ing dalem kene ihda watis ngunang ngamilan iku mudzakarun bentuk mudzakar wa huwa utawi ma'dud iku kauluh ndikane musonef ngamilan kata ngamilan. Fal qiyasiyatu mongko utawi ngamil lafzi qiyasi minha sangking ngawamil iku sabngatun ana 7 ya. Wa qismun nariku dadi bagian asaniatu kang kaping pindho biqaulihi kelawan dikane musonef wal maknawiyatu lan ngamil maknawi minha sangking ngawamil 100 sih. Ai minadzalika mintil kal ngawamili sangking iku lapir pro ngamil almiatu kang 100. 9 lafi ngamil kiasi lafi kiasi 1 sing maknawi ana 7. Dene pira? Wa ngadadani uti kang loro. Pada jumlah loro. Suma lama dzakaron linalikan jelasan sa musonef kulan ing karo-karone minal ngawamil sing pira-pira ngamil ala hudhiyati kang masa lafal wal maknawiyat apa maknawi. Wa qasama la sebagi-bagi sapa musonefu ing ngamil ngalasabil ijmali ngatai cara global syaronga mongko tumandang sapa musonefi tafsilihi dalam ngerinci marang pira-pira ngamil ngalalufi ngatasé cara ringkes wal nasri lan cara beber menjabarkan jelentret wal al muratabi kang den runtutaken. Oleh sebab itu fabada'a mongko ngawiti sapa musane bidzikri anwangil qasami bidzikri anwangil qasmi atau qismi kelawan nyebutaken pira-pira jenis bagian al awali kang pertama. Min kismail ngawamili saking bagian lorone pira-pira ngamil al-lafziyati kang bangsa lafalnya. Ndi ngamil simangi lan ngamil kiasi, tapi yang diambil adalah ngamil simangi dhisik ya. Wa qala ngendika sapa musonef watu tanawangu lan dadi werna-werna atau di jenis-jenis apa al ngawamilu pira-pira ngamil al-lafziyatu kang bangsa lafal asimaiya tu kang bangsa simangi yang cara mendengar tok alati ya ngawamil lafzi simangi hiya utawi ngawamil iku ahadun ana siji watis nguna lan 90 apane ngamile ngamil lafzi qiyasim ngamil lafzi simangi yang jumlahnya ada 91
personil ini dikelompokkan ngala salah sata ngasyara netepi dadi 13 apane naungan wernane. Ada jadi 13 klaster atau 13 kelas. 13 bab ya kena. Minha iku sebagian saking salah sata ngasyara ma ono ngamil huwa utaima iku asmaun rupa isim atau yang berbentuk kata benda. Wa min halan sebagian saking ngawamil di klaster nanti 13 ma ono ngamil huwa utaima iku afngalun pira-pira bentuk kata kerja, bentuk fi'il. Wa min halan sebagian saking ngawamil atau saking nau ma ono ngamil huwa utaima iku hurufun bentuk kata huruf. Lianaha krana satemene pira-pira ngamil iku kalimatun pira-pira kalimat. Wahia utawi ngawamil iku latahlu ora sepi, tidak lepas ngan kauniha saking anane ngawamil iku wahidatun salah siji min hadhihi salasati sange ikilah telu jenis. Ngamil tidak bisa lepas dari bentuk huruf, kalau bukan bisa jadi bentuk fi'il, kalau bukan maka bentuk isim. Hanya ini tok, karena isim, fi'il dan huruf ini adalah unsur pokok terbentuknya kalimat dalam kacamata bahasa Arab. Ya. Sebab li anal kalimata krono saat temene kalimat kata dalam bahasa Arab indalat lamun nuduhaken apa kalimat ngalam makna ing atase anane makna fi nafsiha ing dalam awak dhewene kalimat walam tuktaron lan ora dibarengi apa kalimat bi zamanin kelawan waktu atau zaman, tidak dibarengi dengan masa. Fahiya mongko utawi kalimat iku ismun aran kata benda atau isim. Jika ada kata yang memiliki makna dengan sendirinya dan tidak diikuti atau tidak dibarengi dengan adanya waktu yang menyertai, maka itu adalah kalimat isim. Ya. Isim. Nahu umpamane Zaidun, kata Zaid ini menunjukkan ada bentuk orang yang bernama Zaid. Kapan boleh di Zaid? Ya ndak kapan pun. Ndak ada waktu yang batasi. Dari Zaid itu ya. Mungkin ketika Marno lah bisa ya. Kalau ngawan Marno, kalau bengi Marni ngono. Ya ndak dibatasi waktu. Ngawan ya we. Hartanti atau Hartanto. Gue kalau ngawan, kalau bengi Hartanti. Ndak, tetap ngawan bengi ya gue. Purnomo itu kan kalau bengi lah, kalau ngawan Purnami. Ndak. Ya tetap. Ya. Fikri kan kalau bengi, kalau ngawan Fikron. Oh. Ndak ada waktunya. Ngawan bengi kapan aja tetap itu. Ndek duit orang ndek duit ya gue. Ya. Itu berarti itu adalah kata benda atau isim. Berbeda fi qaulikan dari ucapan Isra koma Zaidun fiddari, koma ngadeg. Nah ini ada waktunya, sudah berarti. Sopo Zaidun Zaid, kapan? Ya pakai Zaid. Fiddari dalam rumah. Fa innahu mongko sak temene kata Zaidun dalam contoh koma Zaidun fiddari iku iku dalla nuduhaken apa kata Zaid ngaladati ngatai benda al-musakhkhasi kang berbentuk binafsihi kelan awak dhewene al min ghairi iktironin saking tanpa dibarengi bi zamanin kelan zaman minal azmani sing pira-pira zaman.
Aris itu kan kalau malam, terus kalau awan arus. Ya ndak. Nah, nah. Ini ya. Pokoknya cara pandang setiap kata yang menunjukkan punya makna dengan sendirinya dan tidak diikuti oleh adanya waktu, kata benda atau isim bahasa Arab ya. Audalat utawa nuduhaken apa kalimat. Yang kedua, jika ada kalimat atau kata dalam bahasa Arab ya, ini menunjukkan ngalah makna ing atase makna fi nafsiha ing dalam awak dhewe kalimat. Ada kalimat yang dengan sendirinya dia punya arti, punya makna. Tapi waktu rinat lan dibarengi apa kalimat bizamanin kelawan zaman fa fi'lun mongko iku aran fi'il atau kata kerja. Nah, umpamane koma, kata koma minal misali saking contoh al-madhkuri kang disebut. Contoh koma dalam kata koma zaitun fidari tadi. Koma ini ya, punya makna berdiri, tapi berdirinya sudah dilakukan. Sehingga bisa jadi sekarang sudah duduk. Koma zaitun fidari, Zaid telah berdiri di rumah dan sekarang tidur. Bisa jadi. Karena sudah. Misal. Ngelak sekarang sudah ndak ora sing minum misal Anda waktu misal. Pokoknya ketika ada kata yang menunjukkan atau kata yang punya arti tertentu tapi diikuti oleh waktu atau dibatasi ruang dan waktu, maka itu adalah kata kerja. Nah ya. Dikelalen kae. Tapi fa'inahu monggo saat temene kata koma iku dalan nuduhaken apa koma binafsi kelan awak dhewe ne koma nuduhaken ngalawu kungil qiyami ing atase terjadine ngadeg fi zaman ing dalam zaman almadi kang wis lewat karena sudah berdiri kan. Berarti bisa jadi sekarang sudah tidak. Yes. Yang ketiga audalat utawa nuduhaken apa kalimat kata dalam bahasa Arab. Yang ketiga jika menunjukkan ngalah makna ing atase makna fi ghairiha ing dalam sakliyane kalimat. Jika dia punya makna tapi jika dikaitkan dengan kalimat yang lain, dengan kalimat isim atau dengan kalimat fi'il misal ya, sehingga kalau dewekan dia tidak punya makna, faharfun mongko iku aran huruf. Nahwu umpamane min kata min, nahwu fi ya, umpamane kata fi minal misali sing contoh mutaqaddim disi. Contoh kata fi dalam contoh koma zaidun fidari. Kata fi jika sendirian tidak punya makna di, itu tidak punya. Ing dalem juga tidak. Kenapa kemudian ing dalem? Karena ada kaitannya dengan adar, ruang ya. Misal. Ya. Misal. Kalau tidak ada yang membatasi dia, ya tidak punya makna apa-apa. Sehingga fi dengan sendirinya tidak bisa punya makna. Fa innaha mongko satene kata fi dalam contoh ndur mau iku dalat nuduhaken apa fi ngala dzarfiyati ngatasé makna dzaraf atau keterangan tempat. Walakin tetapi ne layufhamu ora bisa difaham minha saking kata fi apa hadal makna iki makna dzarfiyah illa bisa babin bila bisa babi ghairihi kejaba kelawan sebab sakliyane kata fi punya makna keterangan dzaraf, keterangan tempat. Ini jika fi disebabkan atau berhubungan dengan kalimat yang lain. Kalau enggak ya enggak bisa. Oleh sebab itu misal aina Zaid fi
Enggak bisa di. Di itu apa? Misal. Wa huwa utawi ya bisa jadi. Wa huwa utawi ghair iku koma kata koma lah ya koma tangan lakot kang dadi berhubungan atau bergantungan apa kata fi kelawan kata koma. Tidak di rumah, ngapa di rumah? Koma ngapa? Berdiri di mana? Di dalam. Di dalam apa rumah gitu. Kaitannya. Pokoknya itu ngambil tidak lepas dari milih salah satu dari tiga. Nah, tinggal nanti tandanya apa ya itu yang perlu kita digoleki tandanya. Sekarang masuk ke klasifikasi ngambil ya lafzi simangi yang tadi dikelompokkan ke 13. Yang pertama itu apa? Dari 13. Anaungu tawi werna al awal kang pertama minha saking salah satanga syara mina salah satanga syara tegese saking 13 apane naungan jenise babe kena iku huruful jar hurufun pira-pira huruf tajuru kang bisa ngejeraken apa huruf al isma ing kata benda atau ing isim fakot haleto. Yang pertama adalah ngambil lafzi simangi yang bertugas hanya bisa mengejarkan kata benda. La ghaira ai la ghaira tegese ora sakliyane kata benda ndak bisa mengejarkan fi'il, ndak bisa mengejarkan huruf kan ya ora iso. Wa hiya utawi huruful jar ikuti sengata ngasyara ana 19 apane harfan huruf. Huruf jar ada 19. Tes ngatun ya. Utawi kata tisna iku bi apa? Hah? Bitakdimi bitakdimil ini kurang bitakdi berarti antara ya karo dal ono antara dal dengan ini mayane bitakdimil musanate kelawan disiaken tak kang dititik loro al faqiyati kang ana ing dhuwur titike mendahului ngalasini ngatese sin tis ora sit ya tis qadima disiaken samusane hadan nau'ain ikilah werna bagi bab ngala ghairihi ngate salene hadan nau' li annahu krana satemene hadan nau' iku aksaru luwi akeh apane dauronan berputare atau berfungsi atau berlakune lebih banyak digunakan cara penake lebih muter-muter nang kalam ya banyakan iki fil kalamin dalam omongan itu lebih banyak dipakai. Wa aksaru lan luwih akeh apane ngada dan jumlahe min ghairihi dibanding sakliyane hadan nau'. Huruf jar ya bisa dan punya nama lain. Waktu samalah disebut uga apa hadhil huruf. Iki la pira-pira huruf ati sengata ngasara kang ana 19. Huruf yang mengejarkan isim yang jumlahnya ada 19 ini juga disebut dengan huruf al-hafzi ing huruf-huruf khafal atau huruf-huruf yang menyebabkan harokat ndep kasroh negara penake intine. Oleh saya itu sebenarnya disebut huruf khafal ya. Huruf yang mengharokati paling ndep menyebabkan. Dan bisa juga disebut dengan wa huruful jari lan disebut ing pira-pira huruf jar. Nah,
Wahia utawi huruful khafdhi atau huruful jar. Beda ya antara huruful khafdhi dengan khafd itu beda wes ya. Ya. Nah, terus piye? Ya nanti penak wae matematik dengan ilmu matematik kan rapodo. Apa podo? Makan dengan ilmunya makan beda. Masak dengan ilmunya masak kan beda. Sedangkan masak karo memasak ya beda ora? Hah? Ono apa bedanya? Loh, me itu karena sudah ada kaitannya huruf me itu juga menyebabkan arti. Contoh ini, mandi ya, apa? Melakukan pekerjaan. Terus kalau dimandikan dikenai, maknanya dikenai pekerjaan toh? Memandikan melakukan pekerjaan untuk ngono toh? Ya. Terus apa? Mandi, dimandikan, memandikan. Terus apa? Tambah lah itu huruf kan tambahan prefix, infix, suffix sebanyak itu kan huruf. Ketika bergandeng nangannya huruf, ketika bergandeng ke ila ghairihi ya dia punya makna. Ngedewean mo apa artinya? Ya. Ya. Makan, melakukan pekerjaan ya. Kalau memakan merusak barang lain dengan pekerjaan berubah mo kalau ya. Lenggir mati lah sekarang dikan ya mati huruf di dan kan berarti apa afik dan prefix ya awalan dan akhiran ya tenangane insyaallah nggih iki juga punya arti awal kalau hanya di dan kan tok ndak ada kata kerja atau kata isim ya ora punya arti karena dia makna ngalawerihi ngono makna di yang lain itu wes ana cilik terus ya mau wahya huruful khafal atau huruful jar iku min ngalamatil ismi sebagian sing tanda-tandane kalimat isim ketika ada kata kok bisa dimasuki salah satu dari 19 ini nanti jelas kata itu adalah kata benda tinggal isim apa terserah engkau yang jelas dia bukan fi'il dan bukan huruf cara penake alati yo ngalamat yutama yazu kang bisa dibedakaken apa isim biha lan ngalamat ngan kismiatil ya ngan qaf sin ngan kisi ngan qaf sin ya mim ya ta bundel lha kok angel to lemane iki angger min kismiyatil fi'li kok bisa kowe saking atau min kis angger min kismai min kismiyatil fi'li saking pembagiane fi'il wal huruf lan huruf iku tapi angger min kisimia angel kowe mbuh sing bener sendiri wae sing gampang mbuh sing bener sing ndi tapi yang dimaksud jadi dengan adanya huruf jar itu menjadi tanda isim yang mana isim nanti bisa dibedakan dari jenis fi'il dan jenis huruf maksudnya. Sehingga ketika ada kata bisa dimasuki salah satu dari 19 ini jelas itu adalah bentuk kata benda atau isim bukan fi'il, bukan huruf. Sebabnya apa? Sebab li anaha krana satemene huruful jar ya. Huruful jar iku latat hulu ora bisa mancing apa huruf jar illa ngalaihi kejaba ing atase isim. Oke, awaluha utis awale 19. Nomor pertama 19 iku alba'u huruf ba.
huruf ba ya. Huruf ba jar ini punya beberapa makna. Walaha lan iku kanggone ba ma'anun ana pira-pira makna. Huruf ba jar punya berapa makna? Yang pertama adalah makna ilsaq hakiki. Nanti kedua ilsaq majazi. Yang ketiga nanti ba punya makna sababiyah. Yang ketiga nanti ba punya makna tabngid sebagian. Keempat nanti punya makna takdiyah, menyebabkan kata kerja yang sebenarnya tidak butuh maf'ul dengan adanya diikuti ba nanti dia menjadi butuh maf'ul. Itu takdiyah. Dan yang berikutnya nanti nomor piro berarti nanti ba yang bermakna dzarfiyah. Ya. Bermaknanya ba jar. Pertama, minha sebagian sama saking manganin laha. Pertama, dari maknanya huruf ba iku al-ilsaq, makna nempel atau limited. Al-hakiki hati kamu, al-hakiki atau angsa hakiki, benar-benar nempel. Ya. Berarti biar kal amplop wal franco misal. Misal nempel. Tapi kalau maror tuh bizaidin, saya lewat kelawan Zaid ini bisa bertemu tenan dan bisa orang Zaid di satu seberang jalan, jadi di jalan misal itu ora apa-apa, tetap bisa maknanya bi, berarti itu ilsaq majazi misal. Tapi misal tasofah tuh ya ba apa saya salaman dengan apa misal itu bisa ilsaq karena nempel misalnya atau melekat. Kira-kira ngono. Bener apa ora? Contoh dikatakan ilsaq atau nempel temenan. Nahwu umpamane amsaktu bi Zaidin. Amsaktu nyekeli ingsun. Bi Zaidin kelawan Zaid atau cekelan ingsun bi Zaidin lan Zaid. Ora mungkin iki cekelan kelawan Zaid iku Zaid nang Jakarta kita di Surabaya. Kan ora mungkin. Cara penake kan cara bahasa. Nah, iku tenanan. Au majazan to bentuk majazi nahu marartu bihi. Ya. Marartu melaku ingsun bihi ketemu kelawan Zaid atau bihi kelawan Zaid. Saya berjalan kelawan Zaid. Ini bisa makna bertemu karena ilsaqnya majaz. Ora bareng berarti ngono. Bukan berarti saya bareng Zaid ndak. No. Enggak ilsaq. Dengan maknanya ilsaqnya ilsaq majazi. Sehingga ketika Anda lewat kok weruh Zaid, entah dia weruh kita atau tidak, ya bisa dikatakan maror tu bizaidin. Saya melaku weruh Zaid, ketemu kelan Zaid. Meskipun dia tidak ngerti misal apa-apa, bisa diartikan dengan ba. Dengan makna baknya ba ilsaq majazi. Bingung sih? Ah ya urung tahu. Sing wis tahu bingung. Wa min yala sebagian saya makna ba, yang ketiga makna ba. Yang ketiga ku asbabiyatu makna sebab. Nahu qaulihi umpamane ngendikane Allah Ta'ala Allah fabidhul minal ladina hadu haramna alaihim thayyibatin ukhillat lahum. Fabidhul min ndak boleh dimaknani mongko kelawan kedoliman ndak boleh. Alif fabidhul min mongko sebab kedoliman minal ladina saking wong akeh. Hadu kang dadi Yahudi sapa ladina haramna mongko ngaramaken sapa ingsun Allah ngalaihi mengatasi ladina thayyibatin ing boro-boro rezeki bagus ukhilat kang wis dihalalaken apa thayyibat lahum kanggone ladina hadu. Jadi tidak boleh makna bat kelawan ndak iso. Ya. Sehingga nanti contohnya masuk apa daraballahu binurihim. Misalnya. Ana sing nang Al-Baqarah ya. Iku ra iso dimana kelawan. Oh dahaballahu binurihim. Dahaballahu binurihim. Dahaba mana apa? Hilang ora, ngilangaken dadine. Karena apa? Baknya menyebabkan takdiyah. Sehingga meskipun dahaba kata biasanya artinya dahaba Zaidun, Zaid pergi ngono to. Tidak boleh dahaba pergi sapa Allah
binurihim kelawan nure wong munafik ora iso. Karena apa ini bakne bak tadiyah sehingga apa dhahaba ngilangaken sapa Allah binurihim ing nure wong munafik di akhir kiamat. Jadi ini ngono. Ngerti maknane kelawan yo mau Gusti Allah pergi kemana? Kalau pergi dengan mereka nanti cara benar. Ini pentingnya Dos. Nanti boleh dibawa ke Kalimantan rawa. dibawa ke Brunei ya ora apa-apa. Ini jadi jalur yang dasar ya. Ini dasar iki. Dan tidak boleh apa bak kelawan ya aja. Ternyata ra ento. Wis. Sekarang saya iki ngobrak-abrik kalimat. Wa i'rabuhu utawi i'rabe ayat fabidul miminal ladina hadu haramna alaihim thayyibatin ukhilat lahum. Ketika fa alfa utai huruf fa fabidul min fa ya iku bihasbi ma kelawan ningali ngamil qablaha kang sadurunge fa. Apa mbuh nang arepe ayate apa? Dili dhewe. Bidul min kata bidul min alba utai bae kata bidul min. Iki lho cara ngikrab lho, mereteli kalimat per kalimat. Mau jurme apa ya duwe tenan ya iso ngomreteli yang ngono. Iya ya. Alba iku harfu jarin, huruf jar. Ya. Yes. Urung penuh. Zulmin kata zulmine iku majrurun dijeraken atau dibaca jer. Dibaca jer atau majrur juga oleh siapa? Majrur bil ba'i sebab huruf ba jer mau. Gitu. Jer sebab apa? Ba. Jere karo apa? Kasrah misal. Kenapa? Mufrad ngene. Wal jaru wal jaru utai huruf jar wal majrur lan isim kang dijeraken ba dan zulmin. Ini jarnya ba toh, majrurnya zulmin. Maka jar majrur bentuknya bidulmin iku mutangalikun berhubungan makna bi haramna kelawan kata haramna. Ngapa diharamna? Bidulmin sebab kedoliman. Sebab kedoliman diapakan? Diharamkan. Kayak kata nih ngono. Sampai tertidur. Ngopo? Ngantuk. Ngopo ngantuk? Kurang. Kok ngantuk? Tertidur. Sampai ngopo ditutuk? Kurang sopan. Ngopo sampai kurang sopan? Ditutuk. Misal. Ada kaitannya. Saya makan di warung. Di warung ngopo? Makan. Makan di mana? Di warung. Ngono lho, ada kaitannya gitu. Ndak iso lepas. Lah iku taklik mutangalik. Taklik mu ya. Lah mutangalik ngono. Enggak tahu kan. Bentuk kata haramna muakhirin kang diakhiraken. Ya. Jatuhnya lebih nanti nanti min huruf jarin dibanding huruf jar. Nah, jatuhnya di sini kan nanti mburi toh sak lebih huruf jar. Ada yang mutangalik didahulukan yang tidak ada. Contohnya akal tu fil mat'am. Lah tangaluk kayak kepada kata akal tu menjadi mutangalik daripada fi. Mutaqaddim tapi. Alladzina uti kata alladzina. Sekarang kata alladzina. Iku ismun isim mausulun. Isim mausulin ngono isim mausul. I'rabe apa? Ndak, mabniun mabni kok. Mabni ngalal fathi ngatasé fathah. Ora nasab. Ora i'rab, mabni. Tapi dia menempat di posisi apa? Sebagai anggota, sekretaris atau apa? Cara benake. Fathah fi mahali jarin ing dalem panggonan jar. Loh kenapa? Iya, di tempat jar bi min sebab huruf jar min. Wal jaru utai huruf jar min wal majruru lan
aladina kang diceraken ya. Minaladina jar majrur yang dimaksud di sini adalah minaladina iku mutangalikun berhubungan makna atau mengaitkan makna bimahdhufin kelawan kalimat kang dibuang takdiruhu kang utawi kira-kirane mahdhuf iku wakingun ya. Kata wakingun terjadi oleh sebab itu fabidulmin wakingun minaladina maka dengan sebab kedoliman yang terjadi dari orang-orang asing ngono ini ketemu tadi nih kok yang ora kaya ngono kok dene tok. Makanya menerjemah bahasa Arab tulisannya sebaris nggak diterjemah dari telung baris. Bahasa Arab sebaris diterjemah kok dari setengah baris terjemahnya nggak berarti ini ya walau somat. Kelan wake. Kata wake ganti apa? Kata wake yang dibuang itu naktun dadi sifat. Li zulmin ganggone kata zulmin. Maka wake kalau kayak gitu maka takdire fabidulmin wakingin minalladzina hadu berarti ning ngono. Nah, kalau di ya. Kenapa wakingin? Karena dia sifatnya zulmin. Kenapa sifatnya zulmin kok dicerno? Karena zulmin juga cer reba. Maka dia tabi lil majrur fa majrurun. Wa ngalamatu jarihi kasratun sebabnya apa? Ya, sebabnya ora domah ora fathah. Kayak mufrad. Hadu, kata hadu. Ya. Tadi kan fabitul minalladzina hadu, sekarang kata hadu. Kata hadu iku fi'lun fi'il madin kang mati. Mabniyun kang mabni ngalal fathi ngates fathah. Yo. Duh hadu ya kok fathah. Ayo. Fi'il madhi mabni fathah. Lho kok ana doma. Doma itu untuk menyesuaikan dengan wawu domir hum yang ada di situ. Ya. Fathah. Muqaddaratun kang dikira-kiraaken ngala akhiri apa? Ngala akhirin akhirihi ya. Ing atase akhire kata hadu. Loh kenapa harus dikira-kira? Iya sebabnya muninga dincegah. Tidak boleh min zuhuriha. Saking ngatonaken atau melahirkan fathah mau. Sebabnya istihol mahali krono sibuke tempat. Karena dal ini sibuk biharokatin kelawan nompo harokat al munasibati kang sesuai. Sesuai karo apa yang ditemui yaitu wawu. Iki wal wawu utai wawu iku domirun domir barizun kang katon domir itu wawu di situ hadu wawunya adalah domir baris bukan domir mustatar ya. Nah, karena apa jelas katon kok yang menunjukkan wawu kan di sini menunjukkan mereka jelas ono wujude ya bukan mustatar baris siapa sih ngotot baris domir baris, lah sing nyiapna sapa? Jewer ya. Domir sing katon, ana domir baris, ana domir mustatar. Domir baris, domir sing katon, domir mustatar, domir sing tersimpan. Contohnya fangala, ini ada fangala huwa, tapi huwa di situ domir harus di mustatar. Mustatar wujub. Nanti ada mustatar jawaz, misal. Nah, rak. Apa maksudnya? Oh, usah dimaksud. Ini di awal lah di sini. Ya mungkin, gurung ngampung sih dobo ya. Terus ya. Ora iso playon juga ya. Kitab cilik ya. Makanya ngaji kitab gede-gede cepet rampung. Ya. Baris mutasilun kang sambung toh dengan wingile. I'rabe apa? Ya kadomir mabniun iku mabni ngalah sukune ngate sukun. Wawu sebagai isim domir dia di sini mabni sukun. Ora iso di fathah di kasrah di domah ya. Ora iso. Harus sukun.
fi mahali lah. Wawu kuwe punya irob ndak. Tapi karena kan dia mabni dah. Nempate nang ndi? Nempate nang kursi rofa ngono lho. Lho ngapa? Kok mahal rofa? Lho fangile hadu kok. Jadi fangile hadu, maka rofa mahale kan. Lho kenapa mahale ndak irobe? Karena mabni. Maka mahale. Dia maka di tempat rofa menjadi subjek daripada kata kerjaan. Kan jelimet teman. Tulisannya cilik-cilik. Di fotokopi diperbesar. Kan lo latihan ben dombo ya. Ya, yes. Ya, jadi wawu ya, domir baris yang sambung tidak bisa dipisah, kalau bisa ganti huwa, jadi hum tadi nih. Mabni sukun. Posisinya berada di tempat yang tinggi, rofa. Sebabnya apa? Fangiluhu dadi fangile hadu. Yes. Di situ ada hada karo wawu ya, yang kemudian menjelma menjadi hadu. Itu terdiri dari fi'il dan fangil. Maka itu jumlah. Kalau kayak gitu, maka jumlah hadu bagaimana? Fal jumlah tu mongko te jumlah minal fi'li saing fi'li hada wal fangilan fangil wawu nangono. Jadi yang dimaksud jumlah hadu ya. Ojo kelingan atau lain. Iku lah mahala orang duwe kedudukan atau orang duwe mahal tempat lah kanggone jumlah hadu. Kenapa? Karena tadi silah. Silah karena di panggonan. Minal irobi sangi irob yang ndak punya tempat di irob. Kenapa? Karena silatul mausuli dadi silah mausul. Ya. Sambungannya isim yang tukang nyambung ngono lho ge mau. Apa aladina ge mau? Haramna, kata haramna. Haroma, kata haroma iku fi'lun fi'il madin kang madi. Mabniyun mabni ngalal fathi ngatasé fathah muqaddaratin kang dikira-kiraaken. Kira-kira nang di ngala akhirihi ngatasé akhirnya kata haramna. Padahal nang kono sukun ya akhirnya toh. Harama kan mem. Ngono sih. Ha iya makanya karena dia menuhi kuwi. Ya. Muninga den cegah tidak diperbolehkan min zuhuri ya saking ngatonaken fathah. Istigholal mahali krana sibuke panggonan yang seharusnya tempat fathah yaiku mim ya. Mimnya lagi sibuk. Bisukuni kelawan nompo sukun al ngaridi kang teko yang datang atau untuk memalingkan ya kena karo hata tawali arbangi mutaharikin krono ora senenge nuli-nuline atau bertubi-tubinya 4 huruf berharokat untuk menghindari supaya tidak terjadi 4 huruf yang berturut-turut harokat kabeh ngono kuwi jare alasane. Lebih-lebih yang ini terdiri 2 yang berbeda dan na bertempat sebagai fangil rofa'an. Fima yang dalam kalimat atau kata huwa tema iku kalimati koidene kata al-wahidati kang siji di kata yang seperti satu kata untuk menghindari supaya tidak nanti antara nih kalau haromana ini dikira satu kata ngono ya haromna mu haroma wis ya sekarang na utinane kata haromna iku domirun kata ganti barizun kang katon atau kang ngedeng mutasilun kang sambung kelan fingile karena gandeng karo haromna mabniun mabni ngala sukuni ngatai sukun kena iya sukun di pada kan alife sukun mati toh orang berharokat kok layamutu walayahaya ngono ya orang ngono ora urip mati alife ya sukun bahasa Arab.
fi mahali raf'in ing dalem panggonan rafa na tempate rafa fangiluhu dadi fangile haroma ngalaihim kata ngalaihim isi dawa kuwi kan isi telung kata meneh papat iki ngala uti ngala ngalaihim ngala iku harfu jarin huruf jar al ha uti hae hae ngalaihim ya hae ngalaihim iku domirun domir barizun kang katon ya mutasilun kang sambung mabniun kang mabni ngalal kasri ngatasi kasroh hi fi mahali jari dalam panggonan jar yang jar hine bukan mime nggak di sini mime urung dibahas ngalaihim mime belum dibahas ya. Bi ngala jar sebab ono ngala atau sebab dimasuki ngala wal mim uti mime kata ngalaihim mim yang ada pada ngalaihim iku ngalamatul jam'i dadi tondone jamak sehingga ha domir domir baris ya ghaib ya mudzakkar ghaib siji kalau mudzakkar apa ghaibani huma mim alif. Lah kalau mudzakkar ghaib akeh. Tandanya akeh ndi? Mime. Kalau ndak ada mime padha ngalihi siji meneh to, dia satu. Kalau mime dibuang maka yang menunjukkan jamak ya mime. Nah, ini disebut ngalah jamak. Piye iki? Ngono ya. Prateli meneh ora kowe. Ngalaihim wis pindah. Nah, sekarang kembali. Ngala ha mim ya saiki wal jaru tijar ngala him wal majrur lan kang dijaraken yaitu hanya him ya. Iku mutangalikun berhubungan makna biharomna kelawan kata haromna diharamkan biasa apa atas mereka ngapa diharamkan mereka apa orang itu ngopo orang itu yo orang itu go sapa go mereka ngono nah benar atau yibat kata atau yibati kata toyibat iku maf'ulun bih mansubun den waca nasab atau di'rabi nasab wa ngalamatu nasbihi uti tanda nasabe toyibat iku kasratun kasrah zahiratun kang zahir fi akhirihi dalam akhirnya kata thayyibat. Kenapa kasrah? Iya niabatan krana dadi ganti nganil fathati saing fathah. Kenapa kasrah thayyibati iku kok menggantikan fathah? Iya karena fathah adalah tanda nasab yang pokok. Induk daripada tanda nasab adalah fathah. Maka yang selainnya hanya menggantikan induk. Karena tidak bisa dimasuki yang asli. Maka butuh pengganti badal. Ngono ya. Di anahu kenapa fathahnya diganti ya kasrah li anahu krana satune kata thayyibat iku jamul muannasi jama muannas asalimi kang selamat saka perubahan. Ukhilla ya kang dipanggonaken apa thayyibat thayyibat ukhilat kata salah jamu muannats salim titik ya ukhilat kata ukhilat ya sekarang ukhilat dipedhel nisi ukhilla uti kata ukhilla iku fi'lun fingil madin kang madi mabniun kang mabni lil majhuli marang majhul fingil majhul atau fingil bina majhul atau fingil bina lam yusamma fangilu atau fingil pasif di dalam bahasa kita fingil pasif di manane mabniun mabni apa ukhilla ngalal fathi ngatai fathah zahirin kang zahir fi akhir kata ukhilla wa ta uti ta iku naibun iku naibul fa wana ibul fangili ya utawi naibul fangile iku dhamirun dhamir mustatarun kang disimpen jawazan kelawan wenang
ukhilat dihalalaken. Apa sih dihalalaken? Nah di situ kan hanya ada tanda-tanda berupa taknis ya, sakinah. Yang kembali kepada thayyibat aihia. Maka ukhilahia boleh atau ukhilat tok. Maka disimpan wenang. Kenapa harus boleh disimpan? Karena sudah ada tanda yang mewakili yaitu berupa taknis sakinah. Jelas berarti hiya. Takdiruhu kira-kirane domir mustatar jabas iku hiya kata hiya mabniun kang mabni apa hiya ngalal fathhi ngate fathah. Fi mahali raf'in dalam panggonan rafa. Ya. Panggonan rafa kira-kira enggak gue. Wa ta utita. Tak yang ada di ukhilat iku ngalamatu ta'nisi tanda muannas. Berarti domir adalah muannas. Wis tende. La wa jumlatul fi'li utawi jumlah fi'il ukhila wa fa'il wa naibul fa'il lan naibul fa'il di situ taknya ya. Iku fi mahali nasbin ing dalam panggonan nasab sifatun iku dadi sifat li thayyibati kanggone kata thayyibat. Ukhilat kang dihalalaken apa thayyibat. Makane ngono. Lahum kata lahum ya. Lahum iku jarun huruf jar atau isim huruf kang ngejeraken wa majrun lan isim kang dijeraken mutangalikun berhubungan makna bi ukhilat kelawan kata ukhilat. Wis hum ya padha lah hanya domir mime tanda jamak. Wa nahu qaulihi lan umpamane ngendika Allah Ta'ala faqulan akhadna bi dzambi faqulan mongko karo-karone akhadna ngenaaken atau menimpakan siksa sapa ingsun Allah bidan bihi sebab dosane kulan ai akhadna ngenaaken siksa sapa Allah kulan ing karo-karone bisa babi dan bihi kan sebab dosane kulan. Jam 10 walhamdulillah.